yang teduh. Nah. Pengantin putri maju. Syukur alhamdulillah. Tadi coro akan nikah antawis Amelia Agustin binti Bopo Agus Salim kalian Imam Hambali bin Bopo Subagio sampun kalempahan kantilan darling dinten Kemis tanggal 19 Juni kalih usulan. Mugi-mugi pasangan pengantin tansah diparingi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dan mugi-mugi kalian putra putri pun ingkang soleh lan solihah dan mugi lawan dipun selang Amelia Agustin dan Imam Hambali saged nyawiji akan kalih keluarga dados tunggal ingkang tempat kerukunan katresnan saha ridho saking Allah Subhanahu. Bapak Ibu yang dihormati, para tamu walimatul kursi ingkang tansah kita bersani lan dihormati. Kula nyuwun izin kangge maosaken susunan adicara kemumanten ing bidik punika. Susunan adicara ingkang sepinahe punika pembukaan kaping kalinipun sasrahan sangga kaping tiga-pun balangan gantal salebihipun idatikan diraden-raden munjulkan di kaden asto sidul tanah jero kadang mundur titik punokoyo dahar kalimat timbang bohong serta sukma. Bapak Ibu ingkang kinurmatan kangge pikan adicara kemumanten ing bidik punika monggo sami kita wiwiti maos basmalah bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun adicara inggih punika pasal sanggan ingkang sampun kalempahan. Adicara salajengipun inggih punika balangan gantal. Monggo sirinipun sirinya lepas siri mana saking barengan gantal punika minangka lambang pamitipun katresnan lan sekatresnan andhasipun kalih pengantin kekalih serta ngabaraken witaning gesang bebrayan ingkang rukun ayem lan saling melengkapi. Adicara saking punika inggih punika idatikan pengantin maju ikuti arahan Mbak dan Sunarti. Makna saking tradisi idatikan punika ing andhasipun endhog minangka simbol. Endhog tradisi punika nglambangaken potensi tumuwuhipun gesang enggalan keturunan. Endhog ingkang dipindah ugi dados pralambang kesetianing wanita saha keluarga enggal badhe kebangun. Tanggung jawabipun pameget ingkang ngidak endhog dumugi pecah punika minangka pralambang genihipun nyanipun siap kembang tanggung jawab kanthi ing babarukan nafkah keluargi lan ngadepi saben tatanan gesang beranipun estri sawise pameget
tugas teman utawi ngresiki sisa-sisipun endog ingkang pecah. Makna saking lampah punika gambaraken kasiapan estri kanggé dados kakati. Adicara ingkang saderengipun inggih punika munjuk kendi. Ing tradisi punika ugi kalebet ngelaban munjuk tirta wening penyiram toya suci ingkang kagungan makna simbol kesucian. Monggo Agus salib. Kesiapan mlebet gesang enggal penyiraman toya punika ugi minangka pralambang yatinipun penganten kekalih sampun siap tantangan lan lelampahan urip kebudayaan ingkang unik. Adicara sanesipun inggih punika Kanten Asta. Ngapunten Ibu Nasila tasih ngunjungi. Tidak punika ugi kabangaken donga pangestu saking para sepuh supados penganten tansah keparingan berkah ketentreman urip kebrayanipun. Sanesipun saking Topo Subagio ingkang maringi ujulan dumateng temanten kekalih. Kesiapan mlebet gesang enggal penyiraman toya ugi minangka pralambang yatinipun penganten sampun siap nyambut tantangan lan lelampahan urip kebudayaan. Ya enaknya itu bebas. Dan angin-angin kan Pak. Ya mau melangkah itu enak. Mau gerak apapun enak. Kok gengkeng laju. Iya. Saderengipun Topo Subagio dumateng Ibu Siti Rotiah ingkang maringi kunjungan dumateng temanten kekalih. Tidak mampu asik. Dina punika ugi kalembangaken donga pangestu saking para sepuh supados temanten kekalih kaparingan berkah saking Gusti Kang Arya Jagat. Sampun Gusti
kedua temanten bergandengan untuk bersiap maju ke panggung. Malati di sebelah kanan melambangkan tanggung jawab temanten kampung. Gendong temanten kekali menuju ke pelaminan. Tolong mas fotografer di foto terlebih dahulu. Stop rian Pak Agus, stop rian diambil gambar. Oke, langsung maju. Bisa ketimbang tegesan desa yang iseng ngumpul ingkang nglambangake ajaran tanggung jawab katembahan dan pantang nyerah nalika ngadepi padeban gesang bebrayan. Terus maju pelan-pelan menuju ke pelaminan. Wijining kalih keluarga melambangkan pangestu lan penganyok saking kalih pihak keluargi. Minangka pratangga pilih pamekatan bebrayan punika dudu namung antara kalih pihak nanging panjenengan kalih keluargi ageng.